Kitab napa niku? Kitab napa? Mboten mudeng, wis sama rungokne ae rek. Wonten agami kula, Pak, Bu, dipun aturaken bilih Dewi Saraswati, niki gambaripun Dewi Saraswati, gadah kendaraan atau palenggahan inggih menika angsa. Angsa sebagai kendaraan Dewi Saraswati. Kula saknipun Islam mikir lho. Angsa sakmono ditumpaki wong sakmono gedene kok kuat ya. Aku mbiyen kok gak mikir ngono lho. Lek mikir ngono lek ya ndang mlebu nang Islam gak usah poso 7 dina 7 bengi aku lho. Sakit goblok kula sene kancane. Terus Dewa Brahma gadah kendaraan binatang gajah. Niki gajah yang ada di Pura Mandaragiri. Begitu juga Dewa Siwa mempunyai palenggahan yaitu kerbau yang berwarna putih atau sapi yang berwarna putih. Akhirnya di dalam ajaran agama Hindu, sapi atau kerbau yang berwarna putih disakralkan, tidak boleh disembelih. Ketika kemarin Ramadan hari yang ke-27, saya mensyahadatkan Ida Bagus Surya Chandra dari Bali. Kita syahadatkan di Surabaya. Setelah kita syahadatkan, kita ajak buka bersama. Kita ajak buka bersama itu saat itu tajilnya itu nasi dengan daging sapi. Kita berikan sama dia, tidak dimakan. Dibesi ae ngono. Tak tanya, kenapa tidak sampean makan? Saya perasaan saya tidak enak loh. Sudah, sekarang buang aja perasaan tidak enak itu. Sekarang sampean maem. Akhirnya dimakan. Setelah tertelan, piye rasane? Enak deh Pak. Habis makan itu ayah bunda cerita. Untung Ustaz ya. Apa? Kendaraan dewa kita dulu bukan Honda Jazz. Kalau kendaraannya Honda Jazz gak kena dipangan no. Sapi tiba kena dipangan enak no. Syukur sampeyan kan biyen gak nang Islam. Lek babi sampeyan keremangan yo. Iya babi keremangan. Saiki sampeyan ganti ora oleh ngono. Ini di Perpustakaan Nasional Bali bisa Anda lihat sapi atau kerbau yang berwarna putih pada saat itu dibawa oleh itu bukan RSI Rumah Sakit Islam bukan, tapi Resi Markadenya. Ketika saya masuk di Jawa bagian tengah, saya menemukan ayah bunda ada kerbau yang juga disakralkan, bahkan tidak tanggung-tanggung. Namanya Kiai Kebo Slamet. Sing badhe kula letaken dumateng panjenengan, mosok rek gak tau gawe baju, gak celonoan dalem barang lho. Kok karo wong Solo diceluk kiai lho. Mosok lho kiai ulama kula panjang dibanding ning karo kebo. Bahkan wedal kala winganane Bapak Ibu matinya Nyai Debleng ngantos napa niku dipun mandikan seperti memandikan mayat manusia, juga sampai dikafani, bisa Anda lihat dikafani sampai disungkem-sungkem. Tapi setelah saya lihat di internet itu ada yang ganjil. Walaupun dimandikan, akhirnya Nyi Kebo Debleng ndak diwudui. Wong Solo, wong keraton sadar, lek kebo iki ora tau salat tibake. Ngono gelar kiai karo nyai. Astagfirullahaladzim. Niki kenging damel agama napa mboten niki? Boten, Pak. Loh, dawuhe anu Pak. Lek ne purun mendhet tletonge teleke kebo niku wau saged maringi berkah. Saged dipun paringi obat. Sampeyan wis tau mangan tenan ta? Di dalam Al-Qur'an Allah telah berfirman, "Walau anna ahlal qura amanu wa taqu
latafakhna alaihim barakatim minas sama'i wal ardi walakin kadzdzabu fa akhadna bima kanu yaksibun. Jikalau penduduk negeri-negeri itu beriman dan bertakwa, maka kami limpahkan berkah dari langit dan bumi. Luar biasa. Lah ini arep adewe kepengin sugih tentrem, Pak, Bu, kudu beriman dan juga syariat Islam harus ditegakkan. Saat ini ngadili Pak SBY kali Pak Budiono bingung. Kabeh Pak SBY diadili, Pak Budiono diadili. Lho lek dhek lengser tenan lho, sing ganti sapa? Ora mikir ta wong iku. Lengser ya monggo sama lengser, tapi wakile sapa? Sakniki lho, mulai dari kepala desa, bupati, gubernur, ngantos presiden, janji lek arep kepengin dipilih janji-janji. Janji ini sing winginane ya kon ditepati wis janji meneh. Ora krasa piye sampean niku. Janjine winginane durung ditepati wis janji meneh. Pertanyaan yang kedua wis bene jadi terus nih. Pak Bu, kula nderek tanglet. Wonten agami kula siyen, kula berbicara tentang Hindu. Bahwa orang yang mati ketika dia diberangkatkan ke kuburan biasanya dipandu di depan rumah. Setelah dipandu di depan rumah dipamitkan. Sebelum dipamitkan itu biasanya keluarganya itu melakukan berobosan. Jadi berobos dari arah kanan masuk ke kiri, dari kiri masuk lagi ke kanan. Terus ada juga keluarga yang paling tua nyapu di depan mayat itu. Tujuannya apa? Orang yang beragama Hindu mengatakan yaitu sebagai wujud bakti kepada sang mayit atau orang tua yang sudah meninggal dunia, juga salam kepada dewa yang ada di nirwana. Sakniki kula nderek tanglet dumateng panjenengan sedaya. Wonten mriki nggih wonten tiyang brobosan ngoten. Lho. Kok kathah pripun to? Kula tak ngadeg lho. Kula serius sakniki. Wonten mriki kathah to sing agamanipun Hindu. Pinten sing agamanipun Hindu enten mriki sensesipun? Mboten. Lho kok kathah niki wae kathah sing pundi niki wae? Kathah sing melu-melu. Kita tidak mencari perbedaan lho nggih, kula bedakne Hindu kalian Islam lho, kula ngomongne Hindu. Kok jenengan pun tersinggung, tapi jenengan tersinggung terus jenengan niku Hindu ngoten lho. Kula nderek tanglet Pak Bu. Dengan kerendahan hati saya kesini malah justru ingin belajar. Jenengan pun nemaken dalilipun to, lek enten tiyang sedo niku kedah brobosan ngoten. Lho dereng. Jenengan kula nut saestu lho dereng nemakaken. Tujuan jenengan ten napa kok brobosan? Lho kok melu-melu. Lho bingung kula. Melu sinten jenengan? Melu nenek moyang. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi'u ma alfaina 'ali aba'ana aw kana aba'um la yaqiluna syai'an wa la yahtadun. Dan apabila dikatakan kepada mereka, ikutilah apa yang diturunkan oleh Allah, maka mereka menjawab, tidak, kami hanya mengikuti apa yang dibawa oleh nenek moyang kami, apa yang dibawa oleh bapak-bapak kami. Jenengan apa nggih ngoten niku? Pun dalu nggo ngajine bubar mawon nggo. Jenengan tersinggung apa mboten kula becak ning ngeten iki? Aja tersinggung, Pak, kesempatan. Mangke lek nek mboten kula terangaken dhateng panjenengan, mengke sing ormas liyan lho kuwi lek golongan sampean to. Lek golonganku ya ora apa-apa, engko dadine ngono lho. Akhire. Tapi lek sing ngomongne kula jenengan mboten usah kuwatir, kula niki sarjana agama Hindu ngoten nah. Ora arek TK kula niki.
ngerti tentang ajaran agama Hindu, lho jenengan tak omongi. Aku iso ninggalne lho jenengan rasa ninggalne lak rugi ya. Halo. Kalau iso ninggalne jenengan malah ora iso ninggalne ya rugi. Jenengan Islam suwe. Untuk apa kita ngaji, Pak? Ngaji itu tujuannya kita mendapatkan ilmu. Setelah kita mendapatkan ilmu, mari bersama-sama kita amalkan. Hindu. Ini gambarnya pun tiang Hindu napa Islam? Bener Hindu loh nggih. Dalam pemberangkatan mayat ke kuburan atau dalam rangka memberangkatkan mayat ke sekte, yaitu pembakaran ngaben. Maka orang yang beragama Hindu mensyaratkan syarat mutlak, yaitu ketika diberangkatkan di atas kepala orang yang mati, kepala sang mayit diberi payung. Jenengan pirsani wonten payunge napa mboten niku? Dugi mriki riyen. Terentang ngoten jenengan pun ngaku riyen ngoten nah. Ditekone uga jenengan ngaku. Oh iya jarane. Subhanallah. Kalau mungkin kira-kira mboten wasal keng simo mriki ya. Tiang mriki jujur-jujur tenan. Demen kalau ngalasan. Dereng muni. Wonten mriki nggih wonten, Pak. Wonten pemberangkatan mayat niku dipun paringi payung ngoten. Dipun paringi payung. Terus tujuannya pripun, Pak, jenengan paringi payung? Ben iyup. Terus ben ora kepanasan, ben ora kudanan. Ngoten. Terus kula nderek tanglet jenengan pun nate seda to, Pak? Lan jenengan dereng nate seda kok ngomong ben iyup ben ora kepanasan. Berarti jenengan niku nate dipun godhong, sak sampunipun nate dipun godhong, anak jero ngrasani, oh lek gak dipayungi kepanasan nih. Engko teko kuburan kono aku tak tangi wong kabeh tak omongi, lek nek wong mati tak kon ngehi payung napa nggih ngoten? Hindu mengatakan bahwa orang yang sudah mati, perjalanan dia menuju alam nirwana, dia akan meninggalkan alam mikrokosmos. Alam mikrokosmos dipertandakan sebuah payung, sebagai perjalanan menuju alam nirwana, dia menuju alam buana agung. Niku Hindu. Mungkin jenengan nek ada keluarga sing situ jenengan payungi malih ngoten niku. Alhamdulillah. Lho niku adat ya, Pak. Umume tiyang simo lak ngoten niku mosok mboten pareng. Niku adate umat Islam atau adate umat Hindu? Hindu, Pak. Payung ora payung. Syukur sampean dodol payung barang. Niki rada jero, Pak. Kula jerok nggih, kula atur dateng jenengan kudu siap. Ketika diberangkatkan beto payung, orang yang beragama Hindu biasanya itu kalau dia dikuburkan, Pak nggih, langsung tancap wonten mriku. Sampunipun dipun tancapaken beberapa selang hari kemudian makam itu itu bagi orang yang tidak mampu, dan ini hanya dipraktekkan di Bali. Jadi kalau di Bali itu pembakaran mayat kan ngaben. Kalau dikuburkan sesuatu saat dia itu akan dibongkar kembali, ada penguburan pembakaran ngaben massal. Dan untuk keamanan dan sebagai tanda bukti bahwa itu adalah si fulan yang dikuburkan dan di situ, dan sebagai persemayaman dewa yang menjenguk dan dewa yang memegang jiwa orang itu, maka diberi kijingan. Dikijing ngoten ngertos dikijing napa mboten jenengan? Lho, sampun kathah riyen to, Pak.
Kula nderek tanglet. Wonten mriki nggih dipun kijing ngoten, Pak. Kula nemokaken, Pak, cobi lek jenengan boten percados, jenengan bika hadisipun sahih. Rasulullah paring dawuh, apabila kamu dikuburkan dan di atasnya itu diberi kijing, maka kamu kalau diberi kijing nanti kamu akan kesulitan ketika dibangkitkan dari alam kubur. Hadisipun sahih. Dadi dados kula panjenengan gesang wonten ngalam donya niki sak sampun mati dalam kubur, kula panjenengan mangke badhe nemokaken keadilanipun Gusti Allah, kula panjenengan dipun bangkitaken saking alam kubur. Tapi lek wonten hadisipun Rasul dipun aturaken lek wonten kijinge kula panjenengan badhe kesulitan bangkit. Terus pertanyaan kagem panjenengan, jenengan mangke lek mati napa bapak jenengan mati nggih jenengan bleki kijingan napa mboten? Alhamdulillah niki hadisipun sahih lho Pak nggih. Hadisipun sahih dipertanggungjawabkan dunia sampai di akhirat. Kula sampean cek panggah sampean kijing, sampean kecepet karo syukur karepmu dhewe, kancane wis munggah swarga, sampean cek kecepet anak kono. Al-Fatihah. Hindu, Pak. Hindu meyakini bahwa bunga itu mempunyai kekuatan para dewa. Jadi bunga yang berwarna putih mempunyai kekuatan dewa Brahma, bunga yang berwarna merah mempunyai kekuatan dewa Wisnu, bunga yang berwarna kuning mempunyai kekuatan dewa Siwa. Apa yang dimaksud bunga mempunyai kekuatan? Ketika ada orang yang memanjatkan doa, maka doanya itu akan terdorong dengan sendirinya, akan terdorong baunya bunga, sampailah doa itu menuju alam nirwana dan diterima oleh Ida Sang Hyang Widiwasa. Ini dalilnya. Terus, biasanya bagi orang yang beragama Hindu, bunga dipergunakan untuk ngirim ke kuburan atau ngirim ke sektre. Begitu juga bunga biasanya dalam acara kematian dipergunakan untuk ronce. Jadi bunga itu dikasih benang sampai panjang itu dan ditaruh di atas beranda orang yang mati. Wonten mriki wonten nggih. Aku tak lingkuh dhisik nah no. Pak Bu, jenengan sampun nemokaken dalilipun. Dereng. Kok kabeh dereng lho? Jenengan nate ngaji apa ora to jane iki? Pun ngaji berarti kan gelekne dereng nemokaken dalilipun man amila amalan laisa alaihi fa amruna fawaludun. Wala takfu ma laisa laka bihi. Janganlah kamu ikuti sesuatu yang tidak ada perintahnya. Islam iki enak Pak. Sing kula aturaken ing ngajeng wong Hindu nyawang ajaran Islam begitu rapi, begitu luar biasa. Kenapa Allah itu mengatur Islam itu begitu rapi dan sempurna? Karena Allah itu berjanji, siapapun yang berpegang pada Al-Qur'an dan berpegang pada petunjuk itu masuk ke dalam surga. Niku lho janjinipun Gusti Allah. Mulane kalau Gusti Allah dipun atur begitu rapi, sempurna, tidak ada cacat sedikit pun jenengan waos surat Al-Maidah ayat yang ketiga. Dan juga Bapak Ibu sekalian, biasanya bunga oleh orang yang beragama Hindu ditambah dengan daun andong, ditambah daun puring, ditambah juga beras yang berwarna kuning, ditambah dengan uang logam dan dijadikan sawur. Wonten mriki nggih wonten ngoten niku. Wonten? Jenengan pun semerep dalilipun. Lho kabeh kok dereng to. Niki anu lho Pak, pertanyaan jenengan kula jenengan semerep dalilipun nyuwun sewu.
Sing sokeh, dalil sokeh semerep jenengan. Dalil sing sokeh ndamel sawur niku wau semerep. Wis sing sokeh ora isa, sing dhaif mawon semerep jenengan. Sing sokeh ora ana apa ana sing dhaif. Niki mangke pertanyaan kula niku jenengan jawab, kula semerep dalilipun kula catet dan mangke kula damel debat kali tiyang agama Hindu. Kula tasik semangat ngadepi anu tok tiang-tiang sing tokoh-tokoh agama Hindu. Kula niku lek nyadataken saudara Hindu teng muslim, wah subhanallah, rasa bahagianya luar biasa. Jenengan pun nyadataken saudara sing saking luar Hindu, seluar Islam napa dereng, Pak? Dereng belas kan. Sedaya pun Islam. Lho kula tenggen kula Blitar menika nggih kathah mayoritas Islam, tapi kula lek nyadaraken dadak teng Lumajang, dateng Tengger, dateng Bali, dateng Mataram, dateng Papua. Lho, kok adol meneh sampean rono? Lho sing enak-enak kono lho goleki dhewe kan wis kabeh muslim. Lho sampean rono apa diundang? Lho ngaji kok diundang lho, Pak. Ngaji itu untuk diri kita sendiri, lek wae diundang ya diundang, lek jenengan pun gadah sangune kok ngene wong-wong iki aja mbok pak dhewe. Wes aku tak nikmati, aja buat untuk sarana dakwah. Di kono cek akeh wong Hindu diparani didakwahi. Ngoten ya, Pak. Jenengan purun apa mboten? Purun apa mboten jenengan? Kula critane jenengan. Jenengan lek mlebet datang Irian Jaya nggih. Jenengan napa niku tumbas nasi nggih, nasi telur ada nasi sedikit itu sama teh. Itu satu porsi 75.000, Pak. Bayam satu ikat, Pak. Satu ikat itu 15.000. Telur 3, telur ayam itu 3, 10.000. Semen sak wonten mriku 500.000. Semen sak niku, Pak. 500.000. Dari pegunungan satu ke pegunungan yang lain, pindah datang beriki 1,5 juta biayanipun. Loh kok gak melaku, tidak ada jalur darat, Pak. Yang mengerikan siapa? Para misionaris, Pak. Wonten mriku niku sing ngendarakan pesawat niku misionaris kabeh. Jero niki disengaja. Kalau yang masuk itu orang luar Irian Jaya, terutama muslim, mereka dipun paringi babi. Wong Islam jenengan bayangne lah. Wonten mriku wonten babi niku wonten pesawat niku. Lah nek wonten pesawat nggih wonten udara, ngisoran wonten kebul-kebul ngoten. Kali tiyang Kristen dicebloki sarimi, Pak. Jerone wonten buku-buku petunjuk namung mlebet dhateng agama Kristen. Luar biasa. Begitu juga yang ada di Poso. Setiap hari Ahad itu, Pak, orang-orang Vatikan itu keluar masuk turun di helipad Poso. Orang Vatikan niku. Wong Islam lho, aja meneh kok duwe pesawat capung, Pak. Pesawat capung niku lho ora duwe. Dak ini dhewe niku ya Allah ya Rabbi, Pak. Terkadang isone mek sepeda motor, mobil gak iso nyetir. Isone maju tok. Mundur gak iso. Loh, tiang misionaris wis mampu mengendarakan pesawat, jadi pilot sudah mampu. Umat Islam sudah tertinggal, Pak. Sudah jauh tertinggal. Ya apa umat Islam senengane repot karo dulure dhewe, jarine jenengan niku. Jarine jenengan pangka repot karo dulure dhewe, wis ditinggal ae terus nih. Yang ketiga, Pak, Bu, tiang sing agami Hindu biasanipun gadah keyakinan ketika anaknya itu mati, roh anak itu kalau dia belum balik biasanya pulang ke rumah menjelang hari raya. Maka orang yang beragama Hindu menyediakan kupat. Biasanya kupat itu ditaruh di atas pintu, ada juga yang ditaruh di kamar tengah, ada juga yang dibagi-bagikan kepada tetangga. Ada juga yang ditaruh di pura. Coba kita lihat dengan dekat. Ini puranya, ternyata di situ juga disediakan ketupat. Begitu juga yang ada di Bali saat menjelang hari raya atau saat hari raya mereka sibuk memasang kupat. Kenapa mereka menyediakan kupat?
bahwa kupat itu sebagai penghormatan kepada bayi yang belum balik yang pulang ke rumah, juga sebagai bekal menuju alam nirwana. Itu tujuan dari orang yang beragama Hindu. Setelah saya masuk agama Islam, Bapak Ibu, kula nemokaken riyaya Islam niku namung kalih. Hari raya Idul Fitri kalian hari raya Idul Adha. Tapi lek wonten mriki insyaallah mboten wonten niki. Tapi wonten Jawa Timur menika riyaya niku wonten 3. Nggih menika riyaya Idul Fitri, Idul Adha, terus riyaya Kupat. Pamriki mboten wonten ta? Enten apa mboten? Oh, enten. Jadi tiang Blitar ini keturunan jenengan-jenengan niku lah. Ketularan berarti. Enak. Pertanyaan yang keempat, niki bener-bener jenengan kudu serius. Serius, terus jenengan boten salah paham, terus kita dudukkan sebagaimana mestinya. Materi ini nanti insya Allah kita lanjutkan di tanggal 27. Jadi kajiannya ini biar tidak monoton. Insya Allah kita lanjutkan di tanggal 27 di wilayah Boyolali juga, tapi tidak tahu Boyolali yang mana. Insya Allah nanti kita membahas tentang kembar mayang dan garba wedana. Insya Allah ini masih materi kelanjutan dari ini. Di dalam ajaran agama Hindu, Pak, ketika ada saudara keluarga yang mati, biasanya saudara itu melakukan selamatan. Jadi keluarga yang mati itu melakukan selamatan. Lah Islam kan mboten selamatan tapi sedekah. Leres napa mboten? Selamatan Hindu, sedekah niku ajaran agama Islam. Selamatan kali sedekah niku sami napa mboten? Mboten. Mari kita bedakan antara selamatan dan sedekah. Kalau orang yang beragama Hindu, Bapak Ibu ingkang kula hormati, biasanya melakukan selamatan dan mengirim doa di hari yang ketiga, hari yang pertama, hari yang ketiga, hari yang ketujuh, 40, 100 hari, mendak pisan, mendak pindo, nyewu. Iku tiyang agama Hindu. Kula sakniki nderek tanglet dumateng panjenengan. Wonten mriki wonten Pak, inggih menika ngirim doa 1 hari sampai 1000 hari. Wonten? Kula dengan kerenahan hati, Pak Bu, jenengan pun tersinggung rumiyin, kula nderek tanglet keranten jenengan luwih pinter tinimbang kula. Jenengan pun saged nemakaken dalilipun. Aja kabeh dereng lho Pak, aku malah bingung lho niki. Kula mbikak wonten internet niku kula nemakaken orang-orang cendekiawan itu ada di Simo. Mulane kula kan mriki ndang-ndang mriki ngoten. Nah, saged pinanggih jenengan kan dados legane ati kula. Jenengan pun semerep dalilipun? Kalau Anda belum bisa menemukan dalilnya, saya tunjukkan. Dalilnya yang pertama di dalam kitab Mahanarayana Upanishad. Niki kitabipun sampun kula seken. Kajian kula panjenengan ilmiah. Dadi ben ora dadi pecah belah, gak dadi salah paham. Lho Pak, aku gak iso ninggalne Pak sing kaya ngono. Monggo, lek jenengan boten saged ninggalne, Pak aku pimpinane gak iso ninggalne Pak, monggo, terserah jenengan. Sing penting jenengan tanggung jawab di dunia sampai di akhir. Lek kula tanggung jawab Pak, monggo terserah. Umat Islam jenengan bawa kemana saja silahkan. Yang penting jenengan tanggung jawab di dunia sampai di akhirat. Kita cuma mampu untuk menyampaikan, hidayah itu datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah kita sampaikan, maka kita sudah gugur kewajiban. Yang pertama kitab Mahanarayana Upanishad. Yang kedua di dalam buku media Hindu, karya Ida Bedanda Adi Suripto. Niki bukunipun nun sewu, wonten wingking wonten nomor teleponipun.
Dadi mengke lek jenengan merasa tersinggung napa mboten trima niku gadane Islam lho Pak. Jenengan telepon kiambake, jenengan gugat. Dadi lekne biasane kan gugat kancane dhewe to. Wah, iki yo kleru iki. Sing bener aku. Kados dawuhe Bapak panitia kalau wau kaya bener-bener dhewe ngoten. Akhire niki enten tiyang sing dawuh niki ngaku jarene nek wong Hindu jenengan telepon jenengan seneni. Siapa? Profesor Dr. Adi Suripto, beliau adalah duta dari agama Hindu untuk negara Nepal, India, Vatikan dan Roma. Saat ini beliau menjabat menjadi sekretaris PHDI Parisada Hindu Dharma Indonesia. Beliau dengan berani mengatakan selamatan surtanah, selamatan 1 hari, telung dina, 7 dina, matang 10 dina, 100 dina, 1000 itu miliknya orang yang beragama Hindu. Jenengan waos kiambak, sampun kula sekenaken. Bahkan wonten bukunipun kiambake dawuh nilai Hindu sangat kuat mempengaruhi budaya Jawa hingga kulit dan inti yang terdalam. Maksudnya dia dikandung dengan aturan-aturan agama Hindu, diteloni, ditingkepi, diselapani, dipiton-pitoni. Wonten mriki enten ngoten niku. Wonten nggih. Terus lekne dados manten biasane dipun paringi kembar mayang. Jenengan ngertos kembar mayang? Lho kok padha ngertos nek wong Hindu kok padha ngertos ya sampean niku. Kula tanget surat Al-Ma'arij surat ingkang nomor pinten niku? Wah niku sitok sing 70 bener niku. Liyane gak eruh bahkan liyane ngantuk. Saged jenengan waos ugi Bapak Ibu wonten media Hindu dipun aturaken filosofis upacara nyewu di Banyuwangi. Ini pengakuan orang Hindu bahwa sewon-sewon itu miliknya orang yang beragama Hindu. Yang keempat, dalilnya jenengan belum puas lagi, mana sekarang ayatnya? Anda buka kitab Samaweda halaman 373. Ayat yang pertama berbunyi Pratyasmai Pibisate Kwikwani Udise Bahra Arang Kayamaya Cingme Pratyasada Dua Ninara. Anda belum puas lagi, Samaweda Samhita buku 1 bab 1 halaman 20 Perwasikah Prataka Pramuridiyah Resi Barawajah Medan Tinti Sudi Punur Muti Tayur Wantara Maweja Dewani Chandra Gayatri. Ayatnya Agna Ayahi Witai Granu Amyaditai Iniutasasi Barnisi Agni. Halo, bahasane apa iku Pak? Niku wau bahasane setan. Kula niku nate tumut setan, akhire ngomong iso bahasane setan. Jenengan tak omongi mulakna sampean iku aja melok-melok setan. Al-Fatihah. Tekan dene jawab. Al-Fatihah nggih? Bener. Dasarnya apa lagi kekuatan hukum di dalam ajaran agama itu? Mungkin terjemahane gari tapi jenengan ora trimo. Kula becakaken Pratyasmai Bibisate Kwikwani Udise Bahra Arang Gayamaya Cingme Pratyasada Dua Ninara, artinya antarkanlah persembahanmu itu, antarkanlah selamatanmu itu kepada Tuhanmu yang maha mengetahui dan maha bijaksana. Samaweda Samhita buku 1 bab 1 halaman 20 Perwasikah Prataka Pramuridiyah Resi Barawajah Medan Tinti Sudi Purmuti Tayur Wantara Maweda Dharani Chandra Gayatri. Ayatnya Agna Ayahi Witai Kranu Hamyaditai Niutasasi Barnisi Agni. Ilatmu kok penak mentepak 20 tahun ya Pak aku. Artinya apa Pak? Antarkanlah persembahanmu itu, antarkanlah yatnyamu itu, antarkanlah selamatanmu itu kepada orang tuamu, dan antarkanlah kepada leluhurmu di hari yang pertama, hari yang ke-7, 40, 100, mendak pisan, mendak pindu,
nyewu. Artine ngono lho Pak, tak omongi sampean. Mosok to men ditulisane. Lah niki pun kula scan. Niki pun kula scan. Kon ilmiah tani. Lan jenengan mboten percados jenengan waos ki Mbak. Mbok dikira kula mbojoki ya. Kenapa Hindu mengatur seperti itu? Nuwun sewu, Pak, Bu. Rukun iman umat Hindu adalah Pancasrada. Panca artinya 5, serada adalah rukun iman yang harus diyakini. Yang pertama percaya adanya Sang Hyang Widi, yang kedua percaya adanya roh leluhur, yang ketiga percaya adanya karma pala, yang keempat percaya adanya samskara atau manitis. Niku mboten SMS kra, niku bahasa Sanskrit. Samskara atau manitis, yang kelima adalah percaya adanya moksa. Pancasrada mempunyai rukun lagi yaitu diberi nama Pancayatnya. Panca artinya 5, yatnya artinya selamatan. Jadi lane sedekah, nuwun sewu Bapak Ibu sekalian, Allah sampun dawuh wonten surat Al-Hajj, dawuhipun napa? La yanallahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum kadzalika sakhkharaha lakum litukabbirullaha ma hadakum wa basyiril muhsinin. Napa perlu ditepun terjemah nih? Panjenengan wis Islam suwe pra ngerti bahasa Arab to, Pak sampean niku. Daging unta dan darahnya itu sekali-kali tidak bisa sampai ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Yang sampai di hadirat Allah Subhanahu wa taala iman dan takwa. Kalau yang dinilai oleh Allah iman dan takwa, caranya harus benar, niatnya juga harus benar supaya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wonten sing protes. Lho niku lek Muhammadiyah to, Pak. Kula mboten. Dan niki kula mbelani sedherek sing NU. Kula aturi jenengan bika inggih menika Muktamar Nahdlatul Ulama Rabiul Tsani tahun 1926 oleh Lajnah Taif wan Nasr Surabaya. Imam Kiai Hasyim Asy'ari mengambil pendapat dari Imam Syafi'i di dalam kitab Al-Um. Jenengan pun nate semerep kitab Al-Um. Yo ngono ngomong jare sampeyan wong NU. Lho lek sampeyan wong NU kudu duwe kitab Al-Um. Kula jenengan temut Imam Syafi'i ta leres ta? Loh, jenengan temut Imam Syafi'i napa Syafi'i? Betul itu ikut Imam Syafi'i? Nah, pendapat Imam Syafi'i diambil oleh Kiai Hasyim Asy'ari, "Naam ma yaf'aluhun nasu minal ijtima'i indal ahli mayit wa sun'it ta'ami minal bid'il munkarat allati yusabu ala man Iya, berkumpul di dalam keluarga mayit dan dihidangkan makanan di hari pertama, ke-7, 40, 100, mendak pisan, mendak pindu, itu adalah bid'ah mungkarat. Bid'ah yang diingkari agama dan haram. Imam Syafi'i. Jenengan lek mboten trima manggugat Imam Syafi'i. Sampai detik ini muktamar dari Nahdlatul Ulama belum pernah dicabut. Saestu niku. Niku wonten Surabaya, tapi dugi Jawa Tengah kok beda. Kula tak nderek dateng panjenengan, kenapa Anda berbeda? Halo? Halo? Kula lanjutaken. Tadi saking Nahdlatul Ulama niku peganganipun, saking Muhammadiyah nggih setuju. Karena apa? Kita sebagai umat Islam banyak mengikuti pendapat-pendapat dari Imam Syafi'i. Selamatan, saya berbicara Hindu lagi. Selamatan yang pertama di dalam ajaran Pancayatnya adalah Dewayatnya. Lampune napa niku tembak panas lho, rada mundur didik aku. Lah kula mengko lek sumuk malah gak ndang bar ya. Karo kula niki wong kathah ngeten kalih melekan mulai sesuk esuk ngoten.
Setuju jenengan? Alhamdulillah setengah jam kas kula tak mulih jenengan teng mriki ki ambak. Riwayatnya niki Pak, lene bedane sedekah, lene sedekah pripun Pak? Lene wonten Islam niku wau wonten surat Al-Hajj dipun terangaken. Syaratipun pertama niate kudu bener, carane kudu bener. Kapan kula panjenengan sedekah? Kula panjenengan sedekah menika lek kula panjenengan gadah rejeki ingkang cukup. Cukup dipun dahar keluarganipun jenengan dalaken sedekah panjenengan, jenengan paringaken sederek sesami muslim. Niku lek Islam boten aturan sedekah ngenteni 40 dina, ngenteni 1000 dina. Mboten enten. Sewaktu Anda punya rezeki dan rezeki itu cukup Anda makan, Anda keluarkan berikan kepada saudara kita yang lain dan utamakan diberikan kepada orang-orang duafa atau fakir miskin niku sedekah. Terus napa mboten ngoten niku? Sakniki kula ngomongne selamatan. Selamatan yang pertama, cara selamatan yaitu dewayatnya. Dewayatnya berasal dari bahasa Sanskerta yang artinya selamatan yang ditujukan kepada Bapa Kuwasa Ibu Pertiwi. Biasanya kalau orang Blitar disebut memetri. Bapa Kuwasa Ibu Pertiwi. Yang kedua yaitu selamatan fitrayatnya berasal dari bahasa Sanskerta yang artinya yaitu selamatan yang ditujukan kepada leluhur, yaitu hari pertama sampai hari yang ke-1000. Yang ketiga yaitu selamatan fitrayatnya, manusiayatnya. Selamatan manusiayatnya itu berasal dari bahasa Sanskerta yang artinya selamatan yang ditujukan kepada sang Atman atau dalam arti selamatan hari kelahiran atau ngampirne neton niku lek Hindu ngoten niku. Lek ini wonten desa niku selamatan ngampirne neton, wonten kota mboten enten sing ngampirne neton, tapi selamatan untuk memperingati hari kelahiran. Yang keempat yaitu selamatan resiyatnya. Resiyatnya berasal dari bahasa Sanskerta yang artinya selamatan yang ditujukan kepada guru. Biasanya kalau di desa-desa selamatan nyadran atau juga selamatan sedekah bumi. Ada juga selamatan rasulan. Niki lek wonten desa. Tapi jenengan persani contonipun pundi? Ini bagi orang yang beragama Hindu. Jadi mereka selamatan ke tempat yang diangkerkan, yang mana di situ dikubur guru yang membuka desa ini. Jadi leluhur yang membuka desa ini dijadikan yaitu danyangan. Akhirnya danyangan oleh orang yang beragama Hindu diberi pakaian keliling. Jadi napa niku pohon niku dipun paringi pakaian. Kenapa kok dipun paringi pakaian Pak ngoten niku? Pohone isin, Pak. Akhirnya dipun paringi sarung. Tapi wong Bali mriko sing ngisor niku ndamel pakaian, sing dhuwur niku ora gawe pakaian, ora isin emang. Wite wong Hindu padha isin. Niki sing Hindu. Lah nek niki kene-kene Hindu napa Islam, Pak? Sing ndamel kopiah ngoten niku lho. Islam. Yang terakhir yaitu selamatan budayatnya. Apa selamatan budayatnya itu? Selamatan yang ditujukan kepada semua makhluk, biasanya diganti oleh umat Islam, yaitu selamatan megengan maleman menjelang bulan suci Ramadan. Kinten-kinten kalau panjenengan nek sedekah niku sadurunge Ramadan apa pas di bulan Ramadan? Pas di bulan Ramadan. Kapan kita berikan sedekah kita? Menjelang berbuka puasa. Dijamin Pak, sedekah panjenengan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kula nderek tanggep malih. Kula bingung ya Pak. Kula winginane niku dateng Gresik. Dateng Gresik niku napa niku? Ruwame nggih rombongan bis badhe dateng makam Makam Ibrahim. Wonten mriku Maulana Malik Ibrahim. Wonten bis kuwatah ngoten dados kula wonten mburi
Batin kula niku langsung napa niku perasaan kula langsung dateng napa niku wedalipun subuh, salat subuh riyin, tapi dateng makom. Kula niku nderek tanggep dateng jenengan. Lek nek ndonga niku sing mustajabah niku wonten makom Wali Songo napa wonten masjid? Wonten masjid lho nggih. Berdoa yang mustajabah itu di masjid. Kula nderek tanggep sing rame saat niki makom Wali Songo napa napa masjid? Sing rame saat niki wonten makom napa wonten masjid? Makom sing sitok masjid. Sing masjid mesti ora tau nang makom niku sing bener. Terus Rasulullah paring dawuh dipun riwayataken kali Ibnu Umar, perbanyaklah membaca Al-Qur'an di rumah-rumah kalian. Dados Pak Bu, lek nek kula panjenengan niku maos Al-Qur'an wonten griya kula panjenengan, jin dan setan yang ada di rumah kita itu pergi dari rumah kita. Niku dawuhipun Rasulullah ngaten. Tapi lek nek kula panjenengan niku maos Al-Qur'an niku wonten kuburan, jin setan niku pergi dari kuburan masuk di rumah kita. Al-Fatihah. Bagi orang yang beragama Hindu, sempurnanya memang melalui 1 hari sampai 1 hari. Nah niki Pak, kula aturaken. Jadi ini kitab Bhagavad Gita yang bagi mereka mau melakukan selamatan langsung masuk alam surga. Yang tidak mau melakukan selamatan diperalina hidup lagi ke dalam dunia. Ada yang bentuknya hewan, ada yang bersemayam di pohon-pohon, ada juga yang bersemayam di keris-keris. Makanya orang yang beragama Hindu, keris adalah barang yang bertuah. Ketika hari Selasa Kliwon atau Kamis Kliwon atau Jumat Legi biasanya diberi wedang kopi. Jadi keris niku ya doyan wedang kopi. Keris ngragas niku. Tadi di depan sudah saya bacakan kitab Samaweda. Kitab Samaweda halaman 373 itu bertentangan dengan Al-Qur'an, Pak. Allah paring dawuh, "Ma uridu minhum mirrizqi wa ma uridu ayutaimun." Aku tidak menghendaki rizki sedikit pun dari mereka dan aku tidak menghendaki mereka memberiku makan. Niki lek nih konteks memberiku wonten Islam, Allah tidak minta diberi makan. Apakah tuannya orang yang beragama Hindu minta diberi makan? Jenengan persani. Niki kitab Bhagavad Gita. Napa niku dewanipun Tuhane lagi minum dan niki Tuhannya lagi makan bubur anget. Sing luweh jenengan perhatikan wonten mriki wonten ambengipun. Niku ambenge lagi digotong kalih dewa-dewanya. Ini terlihat sekali ada di depan Dewa Brahma juga ada pisang ambonnya. Ternyata Dewa Brahma juga doyan pisang ambon. Lah niki mak gragas beneran jenenge wong gragas. Tapi Pak kula aturin jenengan. Napa niku jin sing wonten Bali kalian wonten Solo mriki lemu saking sing enten Bali. Lah mriku bendina dipakani sedina niku 22.000 Pak. Dipakani wonten meja, wonten sajen-sajen ngarep griya, wonten sajen, bahkan mobil sing badhe berjalan tuh diberi sajen-sajen 1 hari tidak kurang 22.000. Wong goblok lah ngono kuwi ya. Goblok kuwi. Bagi orang yang beragama Hindu, ayah bunda, tiang sing boten purun selamatan, maka akan mendatangkan murka dari Dewa Asura. Niki wajahipun Dewa Asura. Dan Dewa Asura akan mendatangkan malapetaka. Dan Dewa Asura ini di kalangan umat kita sudah diganti. Bukan namanya Dewa Asura, tapi diganti Bathara. Panjenengan nggih kenal Bathara Kala ta, Pak? Anten pundi anten Bathara Kala? Kula mengke tak nggawa sitok mawon. Berarti wayang niku keng Islam napa keng Hindu? Sing dadi dalang kira-kira akeh wong Hindu, akeh wong Islam. Jujur sampean, coba menaku sampean niku. Pertanyaan yang kelima. Jenengan napa nggih tepang kalian niki? Seumpami, Pak,
niki mboten gambar, niki kenyataan. Kira-kira dipun dhahar enak napa mboten? Gragas sampean niku. Lha kok enggak gragas napa Pak jenengan pirsani? Konsep ketuhanan orang yang beragama Hindu adalah Trimurti. Trimurti diganti oleh orang Kristen, bukan Trimurti, adalah Trinitas. Jadi Trinitas aslinya terak-terak wong Hindu padha Trini. Niki enten mriki jenenge Tri enten mboten? Mboten napa-napa tapi niku. Pun dibahas niki. Konsep ketuhanannya adalah Trimurti. Yang dimaksud itu adalah 3 manifestasi Ida Sang Hyang Widiwasa, Dewa Siwa, Brahma, dan Wisnu. Dewa Siwa dan Wisnu digariskan yaitu bentuknya adalah segitiga. Segitiga di sini digambarkan bagi orang yang beragama Hindu ketika Anda masuk ke dalam agama Hindu, Anda orang yang berkasta sudra, Anda tidak bisa bersyahadat Om Swastiastu, Om Awigenamastu, Ekam Eva Aditya Brahman. Syahadatnya angel napa mboten niku? Makanya kudu ndamel tumpeng. Tumpeng itu bentuknya segitiga. Jadi siapapun yang sudah membuat tumpeng, menurut orang yang beragama Hindu, dia sudah masuk agama Hindu. Apakah bisa pengaruh dari ucapan orang Hindu itu kepada kita? Bisa, Pak. Rasulullah paring dawuh wonten hadis ingkang sahih, man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa yang bertasabuh, barang siapa yang menyerupai kaum, maka dia termasuk golongannya. Lho pripun Pak, kula lek mboten pareng damel tumpeng jenengan ratakne mawon. Bisa jenengan taruh di kardus napa niku nasi niku bisa ditaruh langsung di atas piring. Niku aturan saking Islam. Pengen lho Pak, ora usah pengen niku nek wong agama Hindu. Niki eca napa mboten kira-kira? Terus jenengan pirsani, jenengan amati nggih, niki ritual agama Hindu slametan, tapi jenengan bandingaken kalian ingkang menika Pak, nun sewu jenengan perhatosaken. Sing niki kalian sing niki kira-kira sami napa mboten? Sing damel kopiah niku Muslim napa Hindu? Muslim. Niki malih Islam napa Hindu niki? Islam apa Hindu? Baik. Saya akan membacakan doa. Jadi niki mungkin copin jenengan perhatikan apa doa yang dilakukan oleh orang yang beragama Hindu, dan ini nanti kita patahkan dengan dalil Al-Qur'an. Saya bacakan doa, tolong Anda amati doa saya, dan kalau Anda ingin menjelaskan materi seperti ini, Anda harus bisa doanya. Doanya begini. Bismillahirrahmanirrahim. Mboten bismillah pangapunten ingkang kathah. Supe-supe. Om Swastiastu, Om Awigenamastu, Om Namo Swaha. Anyarahaken ring bebanten swahloka triloka buah loka narayana wedam sarwam yat budayas cobawyam niskallu nirjannu nirwikalpo. Jenengan jawab, kula pantes napa mboten dadi pinandhita? Tukang ngoten ya Pak kula sien. Cobi kula niki ngantos susah lho. Saking kepengin jenengan niku ben rukun, gak pecah belah, gak salah paham. Nganti aku nyandinti nggawa klinting kaya ngene lho. Sampeyan gak mesano aku ta rek. Samarku jenengku Abdul Aziz ilang, lho kiai sing gawa klinting ngoten. Ya Allah, ya Rabbi. Saking iman jenengan ben tetep bersatu kados keinginanipun panitia tak gawakne klinting nih. Nikat jaman iki Hindu ngantos tasik sepriki. Wes. Tapi itu pun terjemahkan kali bahasa kula panjenengan. Anyarahaken ring bebanten bapak-bapak ingkang rawuh ing dalem mriki kula aturi genduri swahloka triloka bualoka nyamorpana kaki semara bumi nini semara bumi bawa kuasa ibu pertiwi narayana widam sarwam dialah Ida Sang Hyang Widiwasa yang berkuasa alam udara, alam daratan, alam lautan. Dipun gantos kalian umat Islam.
Nabi Ilyas, Nabi Khidir, Nabi Ilyas ingkang mersa wana, Nabi Khidir ingkang mersa toya, kalih bab anggenipun slametan saged rahayu widodо kalih ing sambikala, angsala donga pangestu saking derek kula ingkang sepuh saha ingkang anem ingkang katurun ing griya mriki sedayanipun. Al-Fatihah. Nyemorpono kaki nyemorpono kaki danyang nai danyang ingkang mengku simo mriki sageta kapersembahaken ron sak suwek kajeng sak ceklek kadamel slametan boten cekap. Saha anggenipun slametan betahaken apem kenging damel sosongan apem kenging damel sosongan saha kagem tameng boten kenging menapa apem menika empuk. Sageta maringi rahayu widodо kalih ing sambikala angsala donga pangestu saking derek kula ingkang sepuh saha ingkang anem ingkang katurun ing griya mriki sedayanipun. Muni nggih tak jewer sampeyan kok. Sampeyan kok ya iso sik kaya ngono. Kula mbiyen tukang ngoten niku ngoten nah. Makane aku rene iki sampeyan aja terok-terok aku. Karepku ngono kuwi lho, sampeyan sadar. Lek ora sadar ya kebangetan lho. Lho Pak, saya kan tidak memakai doa dari Anda. Doa Anda itu adalah doa yang tidak sama dengan saya, Pak. Saya memakai doa saya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, kan mboten sami to, Pak. Saya pun juga membaca ayat-ayat Al-Qur'an, saya baca surat Yasin, Pak. Kan tidak sama, betul, Pak. Yang Anda lakukan dan doa yang saya lakukan tidak sama. Namun, Pak, surat Yasin memang hak dari Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah memang hak dari Allah Subhanahu wa taala. Namun, Pak, kalau jenengan bacakan pada hari-hari tertentu, pada hari 1 hari, 3 hari, 7 hari, 40 hari, 100 hari, mendak pisan, mendak pindu, tadi sudah saya buktikan bahwa itu semua miliknya ritual orang yang beragama Hindu. Berarti Anda telah mencampur adukkan antara ajaran Islam dengan ajaran Hindu. Anda telah mencampur adukkan antara yang hak dengan yang batil. Allah telah berfirman, wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Dan janganlah engkau campur adukan yang hak dengan yang batil. Yang hak apa? Wahyu Allah, yaitu Al-Quran. Surat Yasin, Rabbana atina fid dunya hasanah, itu hak dari Allah. Yang batil semua ajaran agama itu. Dan janganlah engkau sembunyikan yang hak itu. Kabeh wong Islam ero, Pak. Oh iki ora ana dalile katen jenengan wae. Ora ero, Pak. Dalile pundi? Mboten semer. Kabeh gak sadar niku. Dan kebenaran itu janganlah engkau sembunyikan. Wala talbisul haqqo bil batili wa ta'tumul haqqo wa antum ta'lamun. Lho Pak, itu khilafiyah ora khilafiyah, Pak. Niku musyrik ngoten lho. Jadi aja dipadane kabeh khilafiyah, gampang jenengan ngaturaken khilafiyah. Materi ini saya paparkan dalam buku yang saya tulis, yaitu saya beri judul Mu'alaf Menggugat Selamatan. Kalau kepingin jenengan mungkin maos, terus mungkin jenengan boten salah paham, terus jenengan saged bedakaken antara ajaran Hindu kalian ajaran Islam. Bagi wong Hindu monggo kersane dipun amalaken tiyang Hindu. Tapi kula panjenengan agamanipun Islam ora oleh tiru-tiru. Kula paparaken wonten malih buku ingkang enggal ingkang kula tulis kalih Akhwan Suriah Nahdlatul Ulama Kiai Haji Afroki Abdul Ghani. Saged kula paparaken, kula paringi judul buku putih Kiai NU. Jadi ben ora ketara aku wong Muhammadiyah ngoten. Jeneng aku ora wong Muhammadiyah, wong Islam, Mbak. Jenengan wong Islam kayaan dulur kula panjenengan wonten donya ngantos wonten akhirat. Pun saking mriki mawon jenengan mengke enten mriki kula tandang mulih sesuai janji panjenengan mengke jenengan enten mriki ngantos kat enjing mbaturi Bu Camat. Santen Bu Camat nembe dipun lantik wonten mriki tasih 2 minggu jenengan jak mleken bareng-bareng.
Nggih, mengke lek bareng jenengan mlek bareng-bareng enjing jenengan wangsul jenengan njaluk sangu. Setuju? Alhamdulillah Bapak Ibu ingkang kula hormati, pangapunten ingkang kathah napa sing kula aturaken dumateng panjenengan, mbok bilih wonten kata-kata ingkang mboten nuju prana wonten penggalih panjenengan, kula nyuwun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi